kepareng ngaturaken pambagyo harjo sugeng rawuh katur dumateng Bapak Ibu para tamu kagem putri nangku pakurmatan mirunggan konjuk dumateng Baroyo Agung badhe kadang pisan kinasih keluarga Bapak Haji Perodin MPDI Ibu Hajah Sumarni lenggah wonten ing Desa Ngalanjaran RT 8 RW 17 Sardono Harjo Ngaglik Sleman Ngayogyakarta. Inggih kepareng hanglarapaken badhe temanten kakung Bagus Miftahuddin Syafi'i MSI ing mangke arsa kaijabaken kalian putra putrinipun Bapak Ngadina Ibu Suprapti lenggah wonten ing Keburuhan Kidul Kecamatan Ngombol Kadipaten Purworejo. Kanthi rawuhipun Bapak Ibu saestu kasuwun tambahing donga lan pangestu katujuaken dumateng badhe temanten kekalih. Mugi samangke anggenipun nindakaken ikrar ijab kabul dumugi purna manjing ing sasana balewisma saged winengku ing bagya mulya. Kusumaning Ayu Diah Puspita SPD karena Bagus Miftahuddin Syafi'i MSI temah anjarari dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Sagung para lenggah Bapak Ibu ing pinantu pakurmatan Titi Wanci Ari kalangan menika sampun piniji bilih laksitaning upacara sakral ijab kabul badhe temanten kekalih insyaallah samangke kawiwitan tabuh sanga wedal nuswantara iring kilen Pustiti Wanci ndungkap laksitaning upacara kasuwun kaja katur dumateng Bapak Ngadina minangka wali saking badhe temanten putri. Semoga keaturan lenggah ing sasana upacara. Tutwuri saksi saking badhe temanten putri. Ugi katur dumateng maipun Bapak Haji Perodin MPDI kepareng hamiji saksi saking badhe temanten kakung. Sinambi hangrantos inggih menantu pakurmatan Pangarso Kantor Urusan Agama Republik Indonesia Kecamatan Ngombol ingkang kepareng sakmangke arsa paring paseksen saha paring tambahing donga pangestu dumateng badhe temanten kekalih. Konjuk dumateng paipun Bapak Haji Perodin MPDI semoga kaaturan nglarapaken ingkang putra jalu Bagus Miftahuddin Syafi'i MSI tumuju wonten ing sasana upacara hanglenggahi kursi ingkang sampun kacawisaken dening Para Kadang Panawung Krida. Kinantenan syarat sarana jangkeping palakrama ingkang awujud mas kawin utawi mahar kasuwun ugi kacawisaken wonten ing meja akad ningkah. Sumangga.
kepareng ugi dumateng Sanggar Rias Temanten Mutiara Kebumen kaaturan nglarapaken badhe temanten putri Kusumaning Ayu Diah Puspita SPD tumuju ing sasana upacara akad nikah kadheraken keluarga Bapak Ngadina Ibu Suprapti kanthi rawuhipun Bapak Ibu sedaya saestu keluarga Bapak Ngadina Ibu Suprapti ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ndadosaken bombong saha bungahipun penggalih Bapak Ngadina Ibu Suprapti sak keluarga kasuwun tambahing donga lan pangestu mulih sak mangke rahayu sedya Bapak Ngadina Ibu Suprapti anggenipun nindakaken darmaning asepuh wiwit purwa madya wasana mugi tansah pinanggih rahayu kalis tebih rupituli sambikala temah ingkang putra putri kekalih anganipun lelumban ing samudraning bebrene agung saged rumeksa arum asmaning keluarga. Wis kepareng manjing ing sasana upacara Bagus Miftah Hudin Safi MSI sesarengan ingkang ramulan Ibu Bapak Haji Perodin MPD Ibu Hajah Sumarni arsa halgai sasana upacara akad nikah kinantenan syarat sarana jangkeping palakrama ingkang awujud mas kawin utawi mahar. Mas Miftah silakan duduk. Kaampingan saksi saking badhe temanten kakung sumangga katuran lenggah pundi sasana upacara Bapak Haji Perodin MPDI katuran miji minangka saksi saking badhe temanten kakung sampun lenggah ing sasana upacara akad nikah badhe temanten kakung Bagus Miftahuddin Safi MSI kaampingan saksi saking badhe temanten kakung katur dumateng badhe temanten putri Kusumaning Ayu Diah Puspita SPD katuran jengkar saking panti busana tumuju ing sasana upacara akad nikah sumangga.
Silahkan Mbak Diah Puspita SPD duduk di paling pinggir, paling kanan. Mohon maaf Bapak bisa geser dulu ya. Paling kanan ya Ji. Silakan Mas Miftah untuk duduk kembali. Sagunging pralenggah Bapak Ibu ing wenantu ing Suko Basuki sampun kepareng lenggah wonten ing sasana upacara badhe temanten putri so badhe temanten kakung keampingan saksi saking badhe temanten kakung so saksi saking badhe temanten putri ugi kepareng panjenengan Bapak ngadina minangka wali saking badhe temanten putri ugi sampun lenggah sasana upacara. Atur dumateng pangarsa kantor urusan agama Kecamatan Ngombol Kadipaten Purworejo ugi sampun kepareng lenggah wonten ing kursi upacara akad nikah ing mangke saperlu paring donga lan pangestu saha paring paseksen dumateng badhe temanten kekalih pramila kepareng boten ngirangi pakurmatan saha kamardikan katur dumateng Bapak Ibu saha tamu kakung putri kepareng kula marak sowan arsa matur amratitisaken laksitaning upacara ijab kabul badhe temanten kekalih kapurwakan kanthi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu karaharjan katentreman tuwin kabagas warasan mugi tansah tumanduk kajiwa kasarira katur dumateng Bapak Ibu sahyaning para tamu kakung putri dalasan kula waradin sagung dumadi sedaya tartantu awit saking peparingipun Gusti ingkang Maha Kawasa Gusti ingkang Maha Asih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten kanikmatan karahmatan ingkang awujud kabagas warasan satemah Bapak Ibu sedaya dalasan kula saged manunggal nyawiji wonten dalemipun Bapak ngadina Ibu Suprapti kepareng paring donga lan pangestu saha paring paseksen dumateng badhe temanten kekalih. Salawat salam kunjuk-atur dumateng jalma pinilih kekasih Gusti ingkang sampun kepareng pinaringan kasembadan minangka mustikaning jagat sekaring bawana. Nabi pungkasan ingkang saestu Bapak Ibu dalasan kula kadherekaken murih mugia sak mangke tansah pikantuk syafaatipun saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiwit donya dumugi ndelahan. Amin amin ya rabbal alamin. Pangabekti konjuk atur dumateng para alim ulama ingkang tuhu kula dhereki sabda pangandikanipun ingkang dhat kinabekten sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepenyaing kautaman ingkang pono ing pamawas saha lebda ing pitutur ingkang dhat sinebut ing pakurmatan pangemban-pangembating praja satriyane negari minangka pandam-pandaming kawula dasih mirungan konjuk dumateng song-song agung utawi pangarsa desa wonten ing wewengkon desa Keburuhan Kidul Kecamatan Ngombol Purworejo saha ing menantu pakurmatan pangarsa kantor urusan agama Republik Indonesia Kecamatan Ngombol ingkang tuhu bagya mulya. Para sarjana sujananing budi ingkang menang nampi wahyuning kautaman ingkang sinuba ing sinudarsana. Nuwun kula nuwun kepareng kula hambuka wiwaraning sukawenganing wicara duaraning kandha. Jejering pambiwur hadi cara awit pundi dawuh katimbalan.
saking kadang kula Sutrisno Budaya Sanggarias temanten Mutiara Kebumen kepareng handhelaken laksitaning upacara ijab kabul badhe temanten kekalih kusumaning Ayu Diah Puspita sarjana pendidikan kaliyan Bagus Miftahuddin Syafi'i MSI. Sampun dunggap ditiwanci laksitaning upacara ijab kabul kawiwitan. Langkung rumiyin monggo Bapak Ibu kula dherekaken hening sawetawis dedonga anut kapitadosan ingkang rumasuk murih sak mangke rahayuning sedya tumapaking gati wiwit purmadu wasana pinanggih rahayu kalis tebih rubitune sambikala kanthi maos basmalah sesarengan ingkang gegem utawi ngrasuk agami Islam. Dene kepareng ingkang ngrasuk agami sanes kasuwun saged njumbuhaken soang-soang. Bapak Ibu kepareng hening sawetawis monggo dedonga kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Dedonga cekap matur nuwun. Salajengipun katur dhumateng inggih menantu pakurmatan pangarsa kantor urusan agama Republik Indonesia Kecamatan Ngombol Kadipaten Purworejo ing mangke arsa paring paseksen so paring tambahing donga pangestu dhumateng badhe temanten kekalih. Wonten keparingipun katur dhumateng pangarsa kantor urusan agama Kecamatan Ngombol sasana wara kasumanggaaken. Sumangga. Iji kanthi sesanti alhamdulillahirabbil alamin. Sampun kepareng paripurna kinanjar kawilujengan kalis tebih rubedone sambikala tumapaking gati upacara sakral ijab kabul temanten kekalih kusumaning Ayu Diah Puspita sarjana pendidikan putri paipun Bapak Ngadina Ibu Suprapti ing lenggah wonten ing desa Keburuhan Kidul Kecamatan Ngombol Kadipaten Purworejo ngaturaken gunging panuwun kajeng dumateng ingkang nantu pakurmatan pangarsa kantor urusan agama Kecamatan Ngombol ingkang sampun kepareng paring paseksen so paring tambahing donga pangestu dumateng temanten kekalih ugi kunjuk ati dumateng Bapak Ibu sahyaning para tamu kakung putri ingkang sampun kepareng nderek hanjumelengi laksitaning upacara sakral ijab kabul temanten kekalih kanthi donga pangestu Bapak Ibu sedaya tumapaking gati upacara ijab kabul sampun purna ginanjar rahayu kalis tebih rubitune sambikala kanthi panyunan mugi temanten kekalih kusumaning Ayu Diah Puspita kaliyan Bagus Miftahuddin Syafi'i ing mangke anginipun lelumban ing samudraning bebrayan agung saged rumeksa arum asmaning keluarga. Kula sakadang sesarengan ingkang ada kelaksananing tata cara wonten ing kaliyan menika Sanggarias temanten Mutiara Kebumen RM Audio Sound System Indonesia saking Harjo Binangun ugi kadang kameramen kadang juru foto dekorasi so saking musik entertainment sedaya ingkang nyengkuyung derek laksananing upacara wonten kaliyan menika saestu derek mangayu bagya derek dedonga mugi kusumaning Ayu Diah Puspita kaliyan Bagus Miftahuddin Syafi'i anggenipun lelumban ing samudra ing bebrayan agung saged rumeksa arum asmaning keluarga temah pinisi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Bapak Ibu ingkang tuhu sinebut ing pakurmatan purna upacara ijab kabul temanten kekalih ing mangke kepareng payipun Bapak Haji Perodin MPDI dalasan Ibu Haja Sumarni badhe paring pangandikan sedaning ganti arsa nglarapaken temanten kakung Bagus Miftahuddin Syafi'i MSI konjuk wonten ngasanipun keluarga Bapak Ngadina Ibu Suprapti kanthi nindakaken tata cara lungtin lampen pasrahipun temanten kakung. Sampun kepareng kapiji samangke minangka sule sarira saking keluarga Bapak Haji Perodin MPDI ingkang natu pakurmatan payipun Bapak Asbari minangka sule sarira talanging atur masrahaken temanten kakung konjuk wonten ngasanipun keluarga Bapak Ngadina Ibu Suprapti sinambi hangrantos para kadang juru foto ing mangke arsa mratitisaken foto keluarga kepareng dumateng Bapak Ibu sedaya kemawon sumangga kaaturan jengkar saking palenggahan wonten iring kidul menika wonten stan-stan utawi meja daharan unjukan ingkang sampun cumawis
kacawisaken dening para kadang panawung Gridho keluarga Bapak Ngadina Ibu Suprapti katuran sumangga jengkar tumujung sasana buga kanthi mardu-mardikaning penggalih dahar saha ngunjuk samangke sinambi hangrantos tata cara saklajengipun gilir gumanti bapak-bapak rumiyin sumangga mirunggan katur dumateng keluarga agung Bapak Haji Perodin Ibu Hajah Sumarni katuran jengkar rumiyin sumangga kawiwitan payipun Bapak Asbari sumangga Bapak Asbari katuran miwiti darsa ngunjuk ing mangke kula marak sowan malih arsa hamratitisaken tata cara lung tinampen pasrahipun temanten Kakung Bagus Mitahudin Safi'i nuwun matur nuwun.